Prabu Gawdraya
bayangku minangka makluke dalang kotak kayu kuburan sejati tutup dhuwur bopang koso dasar ningsor ibu pertiwi trojok songgok kono larapang minangka buntala tundha sakta kliken kuku tutuping bumi paluntur tejo mangkrak paluntur tejo bangkrak kelir minangka jagat rina lan wengi yana pratik ing kelir makuning bumi trawet kendaline jagat luntur
tur kebiaring lintang Bima Sakti blencongku kencana murtyana ruping blencong leru rupe yang Bathara Brahma ana sula ing blencong yana gamelan aku risang lokonanto rebab cindera rotangi gender laras panutan yana sarun penatas bu Sekar Glima Waranggana widodari tumurun wiyagaku gunggunging pangrawita bangsa dalang Pandhawana yana lir tatip wileting gandha kalira nata yan dokter bring salirani lo roning tunggangi
Yen nenggih siniget ing gelar Suwardata Pitana Sekaring Bah Wana Langgeng. Tiyang ngringgit sadalu mangke badhe beber crita Purwa. Jaman Purbakala pundhita kangge witing kandha nyarita anyaosaken jejere ing Kahyangan Suralaya. Kahyangan Suralaya ya Kahyangan Jonggring Celaka. Kaikadi dasa Purwa Pusana. Kaeka iku tegese marang sawiji abdi niluwih dasa 10 Purwa. Apa to maknane wiwite mung kandha nyarita? Apa wae sing pedalangan pedal ing sadal mangkita senajan kangge bubukaning kandha boten anyaosaken ing nayu mercapada nanging gelaring Kahyangan Jonggring Selaka, Jonggring papan panggonan selaka suci, panggonane para dewa, ingkang sampun anggelar wonten bali mertu pundha manik ya nanyaning kita mapan kunang candrane Kahyangan Giri luka, Indra luka, Jana luka, Harga dumilah Tejamaya. Apa to? Tegese Indra luka. Ing riku sak pucaking Handaka ya Gunung Mahameru. Ana ukir jengguru ing riku ana kayangane para Jawata ingkang sampun gumelar ngemba swarga maya den arani Arga Dumilah Tejamaya Suralaya inggih Jonggring Selaka mula minasta